Ayo, monggo diatur iki. Anak lanang yo. Anak perawan ae. Anak perawan. Ayo. Yo Nan, diatur iki Nan. Monggo, yo anak lanang monggo dadah yo. Terima kasih matur nuwun sawetawis satur Mas Gareng. Sawetawis satur manglipur kata lepat diadung pangan sami. Lho niki gak lereng istirahat, Go. Ngasuk. Lah iya. Yo merem gek pulih suarane nggih. Mas Gareng ayo ndonga apa? Aku sing kabeh kersa. Nggih, mugi-mugi Pak